belakang dan sampai langsung kalah gede, kalah gede. Adleke Leo Dluf ganti. Wes, remo. Ini tergantung amal ibadah. Es, ono wae. Pokoke tetep putus asa. Aja semangat, nek gabluk mutung mule ora sah mancing. Yo mau mergo kenal sing kaos kuning iki iso yo iso. Badalan. Eh hasilmu kae lho, hasilmu kae. Eh hasilmu kae. Ora halal hasilmu kae. Aduh. Lesulis iki matur nuwun ki blanggrenge, matur nuwun wis. Jantan ngajengan kabeh. Pale sing panele danak dhewe iki. Kok dhewe. Mungke pindho ya. Pepet ki. Ayo kurang nyetek. Papat yang itu juga. Kayak dulet bakule sing kerudungan gabluk lho iki lho. Pek undlup lek dapin lek grandong wis pokoke engko gowo kabeh iki. Aja lali kabeh do dijudul subscribe. Biar semua konten kreator semangat guys. Pokoknya sip. Pokoke dijudul kabeh ben semangat. Ndang nyam klungo. Areng sisan nek gablek bareng. Oh saya gablek kali anu. Ora mungkin kayake. Iki pokoke tok kabeh. Aku karep pengen sensasi nilai ujung nak gabungin Dewi meneng nih. Orang Dewi kayak kitiran ya. Kamu kitiran. Pokoknya harus menghubung saya tak ngomong sih. Angine kaya ngene. Badhe longitudinal, guys. Badhe. Iki lho. Bagus, Bung. Tingkatkan, Bung. Ya. Yes, didikan militer kok iki. Wing layang-layang sekelas. Wah, kae do panen. Wah, Kang dan sampai langsung. Wah, kalah gede. Kalah gede. Wah, wis Kang dan sampai sik tok sik. Wah, iki. Sampai. Wah, satut. Wis, dinaki saya nonton wong mancing, cah. Lah kok apa semen? Wis, nasib opo apa ganjaran iki, Jan. Diampun, dilek diguyule udrup terus. Anco aneh. Syuh, iki ganjaran tenan polakon. Duh, yo Gusti, Gusti. Wah, bapak pusing bener-bener bapak pusing iki. Adleke, Leo drup ganti. Wes, remo. Anso. Dileke. Bega oke. Ala.
Asli. Suara sah. Hari ini tak punya suara sama sekali saya. Guys, ya Allah. Hari ini saya mancing DWK, guys. Dan hasilnya saya sangat-sangat menyedihkan. Is remuk. Gabluk, guys. Bapak pusing. Is. Itu di sana ada undul separuh. Ada pin fishing, grandong fishing, lek sulis. Halo, jangan masuk, ada lek jenggot mancing. Lek, sana ada brother dan sap. Ini tergantung amal ibadah. Pokoknya tetap putus asa. Aja semangat, nek gabluk mutung mule ora sah mancing. Oke. Mule mutung gabluk aku. Sle.